benda keswolukar. Oh, ki Demang. Waduh, sanget mboten nginten bilih Gusti Arya Prabu ing rawuh. Kula ngaturaken pangabekti Raden. Iya tak tampa. Wonten wigatos menapa dene kepareng rawuh wonten ing padukuhan dinten menika? Ora. Kowe iki jane wong tuwa kepiye? Kowe dipasrahi supaya njaga tanduran sing ditandurkan di Koko Prabono kene. Nanging jebul saiki wis malembar tekan ngendi-endi gandane. Bocah-bocah wis keprungu dening Kangsa Dewa. Kowe iki menungsa-menungsa apa? Yul pangapunten ingkang ageng Raden. Kula dipun paringana pangapunten awit mboten kirang-kirang anggen kula njaga dhateng anak-anak kula nanging jebul labet saking wegik miwah kabisanipun anak-anak kula sedaya kala wau. Ngantos kepireng saking pundi-pundi mula nyuwun pangapunten aku ora trima. Kowe wong tuwa ora cetha. Apa ndalak jempalani kowe teman? Tuwa-tuwas kok nampas brabas. Nek pancen saguh ki ya sing saguh. Ora kaya ngono kuwi carane. Kowe mbiyen saguh dititipi, nang jebul rambok reksa. Mati aku kok krasana. Aku iki kepiye? Ayo sambat to. Sambat kok krasana. Tunggal kok krasana. Kowe mulia ya wis sapa iki? Hei! Oh, Popo. Wah. Prayoli binatang. Ngendel-ndelke sandangamu wong kraton ning ulang dewata tata krama. Wong tuaku ora dosa ora luput. Mbok cempalani konangan anak elanan dadi emput kowe. Ayo, katokno putimu. Katokno milio. Oh. Bo. Woi. Oh. Oh. Mati. Oh, ai. Oh. Ayo kroyoken. Ngetokno gamanmu, apa mbok ora wedi? Aku mung tah desa, ora wedi karo dapurmu. Oh. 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 Itu mawur mangawur wurahan ngaraning ajurit
Sugeng Maguru Kongso. Lah dalah. Wah, seneng aku seneng. Wah. Nganggo cara ngene iki nggonku njajaki Demang Sagopa. Wah. Wah, jebul anak lanang Kokrasana biyo-biyo sembodo dodo mau. Ya ya, dadi atur nang ngersane Kanjeng Koko Prabu. Amuk Jamata, ayo, imbang mangsa pucuk. Aja momo ijen, ngroyok wong sak kutha. Apa mbok kira aku wedi? Kakrasana lele nanggal. Ayo, kaki, aja minggat. Apa mbok kira wong desa wedi karo wong kutha lho piye? Laran. Arep dadi ndok iyek kowe. Kae mau sapa? Wong kraton. Lah iya wong kraton ki sapa ngono? Ora ro jenenge. Kae mau adine Ratu Mandura. Raden Harya Prabu Rukma. Ngene. Kae wong gedhe. Biayaan ora kuat kowe sambat jebul dipolo gantang luputmu apa sing salah ki kowe kuwi. Gur anake wong desa ndadak ngingu gajah. Ayo kae diculke gajahe. Kowe iki dudu anak ratu, kowe iki mung anak Demang, ngono. Gur anak lurah ngingu gajah. Ngingu kitang, ngingu banteng, ngingu macan, ngingu celeng. Saenene buron alas mbokmu mbok klumpukke nang kene iki. Anggepmu kowe iki apa Nabi Sulaiman? Kuwi ngembari panguwasaning ratu kowe salah. Omahmu ndak tak mbok pageri beteng mubeng kaya ngene kaya kraton. Kuwi ya ora bener. Kuwi ngemperi ratu. Nganggo alun-alun kiwa tengen mbok tanduri wit ringin kurung sak kembaran kuwi ya ngembari ratu ngono. Kuwi dong ora? Ayo betengi ruboke sik. Tak pageri juara. Apa semelanek dicolong brambangmu ngono apa piye? Bocah ora teges. Brambang agek renek regane. Lekmu kemlinci ora. Kewane iki aja diculke. Ning kirike aja. Bocah kok mbejucak ora nggenah. Dadi luputku kuwi ngempri ratu iya. Lah kae anak ratu sing jenenge Kangsa Dewa diugung kaya ayo men anak ratu. Kuwi gor anak kenci. Wong kok senengane ngene ya. Kakrasana. Arep mubeng kaya kitiran kowe ku mung tinitah dadi wong cilik ngono. Lah wong cilik ki gaweane ya mung apa sing lumadi ana karang pedesane nek kowe macul nggarung luku ndaut ya kuwi tindakno kabisanmu ora usah ngembo-embo ratu bareng. Aku nuruti pengangen-angenku padha karo Narayana ya ngono. Nuruti pengangen-angene ora tau mulih nanging dheweke ngudi undhaing pangerti nggayuh imbuing kawruh. Nah, lah nek ngerti adimu Narayana sing kaya ngono kuwi, mbok kowe niru adimu. Niru wae. Kaya dikabarke elek lungan aku ya ora seneng lungan ning jebul kepinterane kawruhe mundhak. Ngono ya.
Saiki ngene. Wong wis kita nek kaya Raden Harya Prabu ki nek dijojoh keris kae mau to mak slep ngono kae. Didudut kerise dilapi nganggo epek-epek getihe wis ilang. Kae wong pinter wong kraton ki ngono mergo kawruhe wis dhuwur. Beda karo kowe. Nek wong wis kita wong Digdaya kuwi babone utawa tembunge saiki asale iki mung saka tapa. Tapa ki tegese satata papa, satata ki nirokke utawa ngemba. Papa ki tegese wong keserakat, wong kekurangan. Dadi nirokke wong kekurangan. Duwe panganan enak mau mangan, duwe sandangan apik mau nganggo, nyepi ana ing papan sing samun kuwi jenenge tapa. Lah, nek wis ngono iso nyirep utawa iso ngampet ngurang-ngurangi tapane mripat ngurangi turu tapaning kuping nyegah pangrungon sing sarwa elek tapaning irung aja madik-madik golek-golek sing jalari kriwiken dadi grojogan tapaning cangkem njaga kedaling ilat aja natoni wong banjur tapaning parji utawa syahwat lumuh panggawe jina. Wong pinter ki ngono kuwi. Ora kaya daponmu gur mocal-macul. Kawrumu ra mundak-mundak, goblokmu setengah modar. Kae kowe engko nek mbok uyak, kowe dicandak tanganmu cek kowe ditakoni. Kok krasana? Wangsulana pitakonku. Piye werdine wong lumpuh ngidri jagat prau momot segara. Srengenge dipepe golek ana ngendi gali ing kangkung jago kluruk ana jero ndok. Nek kowe iso goleki ku wong peng-pengan modar cecekmu kowe. Aduh. Bobo. Rasa bobo. Ayo. Ora trimo rasaku yen tung durung iso madani kawruhe wong kraton luwe-luwe. Anake Ratu Mandura sing jenenge Kangsa Dewa. Aku tak melu-melu adikku lanang. Wah, iki. Kowe temang Sagowo. Kowe temang Sagowo. Kowe temang Sagowo. Anak wedok sing jenenge lara endi? Bratajaya endi? Arep dipek karo Raden Kangsa. Kowe anak wedok jenenge lara ireng. Ayo. Nek pancen kowe mbahmu. Ayo nih lara ireng ngene. Mati aku jebul iki balane Raden Kangsa. Mbokne anake jak lunga, mbokne anake lunga piye? Wanda kene. Aduh mbokne. Taleni. Wanda tangane. Yo. Nyanyak windan di Raden Kangsa itu. Mbokne. Anake. Jangan mlayu mbokne. Jebul ketekan buta kongkonare Raden Kangsa. Ayo lunga lara ireng, ayo lunga.
Ayune tumba undung. Ayune tumba undung. Lada ireng kowe mesti lada ireng. Ya drijine. Kukune dawa-dawa. Nang tiapang bareng lada ireng. Pantes dadi bocone Gusti Raden Paswara Kangsa. Kowe manut ya lada ireng. Manut tak boyong. Nek buta kok apik temen. Kowe buta cakil. Iya, aku buta cakil. Ana buta kok bagus ora jamak batobat. Ana buta kok kaya ngene aku seneng. Mripate kok kiyer-kiyer kaya ngene. Aduh. Tembok elos-elos bathukku lha ireng. Iya mergo aku seneng karo kowe. Timbang dipek karo Raden Kangsa, mbok pek bojo wae. Aku ora seneng karo Kangsa wong aku ya rung tau weruh dheweke. Ning bareng aku weruh kowe, piyu ana buta kok gantenge kaya ngene. Buta bagus. Aduh. Dada idang, apa omonganmu tenan? Iya, aku tresno karo kowe. Apa kowe gelem dadi bojoku tenan? Iya, aku gelem dadi bojomu. Aduh. Kok seneng murah jamak? Seneng banget aku. Aku tak mulai dhisik ya lha ireng. Arep ngopo? Bojoku tak petele ndase. Engko dhisik digenahke dhisik. Aku gelem dadi bojomu nanging aku duwe penjaluk yo. Njaluk apa? Aku nek duwe anak karo kowe metu lanang besok jenengno Rengkil. Ya duwe anak jenenge Rengkil tegese anake lara ireng karo cakil. Rengkil? Lara ireng karo cakil. Iya. Sedini tak obrake karo wong sak desa. Nek cakil duwe bojo 6. Ngoten aku mantenan karo kowe. Lungguh jajan wong lono. Terus engko munggah gunung, nek pucuk gunung engko aku dipangku ya. Iya, aku dipangku kan ada ireng. Kowe lara ireng. Iya, kowe sapa? Bragalbo. Bragalbo. Oh, kupinge ora. Kowe arep dadekke bojo Raden Kangsa. Raden Kangsa gustimu. Iya, ayo tak boyong nyang Sengkapura. Pragalbo. Kowe kok ya bodho temen. Dikongkon adoh-adoh kok mung kon goleke bojo gustine. Buta kok lemune kaya ngene. Loh, kowe arep ngopo? Aku pengen metani kowe. Jabang bayi tumane sak coro-coro. Kowe nek gelem ngepek bojo aku, rambutmu saben dina tak jamasi.
Kowe omong apa lara ireng? Nek kowe gelem ngepek bojo aku, ora mbok kekke kongso, mergo aku gething karo kongso. Bareng aku weruh kowe seneng ora elok enek buta kok rambute jane apik ning ora tau kambon banyu nganti gembel kaya ngene. Iki kok ana luwing ning kene bareng. Ana kok ketonggeng bareng. Kowe nek dadi bojoku, aku sing arep ngopeni iku. Ya aja tekan kene, Pak. Mudhun sik. Gak kowe dadi bojoku piye? Apa kowe seneng karo aku? Aku seneng karo kowe, Buta. Besok nek duwe anak metu lanang jenengno Gombak. Jenenge Gombak. Iya, nanging nek tak tinggal nyang pasar aja mbok seneni. Nek nangis aja mbok polo. Nek anakmu nganti nangis mbok polo aku ora mentolo ya Buta. Buta mergo kuwi wae katresnanku karo katresnanmu Pragalpa. Gombak. Kowe nek ditinggal lunga nang pasar mbokmu kowe ora tak polo, Gombak. Kowe nek jalan ana ide. Iya. Iki Buta kok rada pekok. Wis pekok aku. Weh, wayahe. Kowe wayahe dadi bojoku ngono ya ana ngene. Piye? Kowe arep ngepek aku. Iya, Nduk. Lah kowe gelem karo kae mau. Lah kok karo aku kok ora mbok alem bagus. Sing bagus nggo ngendi? Rupamu kaya dingklik. Bagus oh. Bagus wae lho, kaya ngene lho. Sama kok dadi bagus lho. Lho, ngene. Lho, adeg-adege. Lho. Jadi. Iya. Aku duwe penjaluk gelem dadi bojomu. Nanging aku tukokno dolanan. Tukoke dolanan apa? Sing ana nggone wong wayangan. Gone wong tangga wayang. Iya. Jake jine golek. Takono. Sing ditakoni ya wong sing enek andeng-andenge. Engko kon nuduhi tukokno dolanan, terus gawanen rene. Nek wis tekan kene aku gelem mbok pek bojo. Ya tak golek dhisik. Neng. Iki apa neh iki? Jabang bayi. Kowe kuwi lanang apa wedok? Lanang. Kok ora kathokan? Kok nganokan. Iki inong. Iki napa? Tak kira apa kok dhuwur men. Ya ngedhunen ana nang. Iya, ning aku seneng karo kowe. Ning aku aja mbok pek bojo ya nek kuwi irung. Mengko nek kowe ngambung aku semaput. Nyemaput. Lah awakku semene mbok pepet irung gedene semono kuwi aku iso ora sambegan. Kowe gelem nak mek bojo? Iya nanging ana pariane. Pariane apa? Aling-aling gendera biru. Aling-aling gendera biru. Nek eling ora iso turu. Aling-aling gendera biru. Nek eling ora iso turu.
aling-aling gendera biru nek eling ra iso turu dolang medhino neng aling-aling gendera biru nek eling ra iso turu dolang medhino neng aling-aling gendera biru kok kuwi wae mbok ganti liyane gendera biru nek eling ra iso turu nak neng aling-aling gendera biru neng dolang medhino neng ya Gombak. Kowe ditinggal ngomong mule pasar, kowe ora tak seneni. Aku dibangku kada ditembangke kok ya. Waya wengi. Udan ki udah wis. Gombak. Sing wayangan ngendi? Ngendi cek wayangan digoleki akhire ra jamak. Lah kene sing dodol endi? Sing dodol akeh ngendi ya? Aling-aling gendera biru nek eling ra iso turu dolah medhino Lada-ida. Aku dipangku. Ya ta? Terus ditembangke 1000 kuda. Wis tak lewati. 1000 rondo. Wis tak jajaki. Gombak. Udah temu ki jane dalange sapa iki? Ora temu. Oh, tenan yo kowe. Ora. Wong edan tabel. Aling-aling jasmu. Trisan Mahayakti Samus Nyasar Meni Mungkring Pacabaan Gunung cilik pucuke pinapar pinarata kinarya pacrabaan. Hanenggih wastane pertapaning Untara Nadi. Pertapaning Untara Nadi wastane. Ana kang asla mengkono nenggih Pendhita Tiban. Nenggih ingkang peparat Begawan Padmanaba. Wegik waskita ngesti mumpuni ngagal miwah lembat.
sekabeng tapa wis linakonan mung tapaning pucuking keris ingkang dereng kelampahan. Datan mokal daya pangariba ingkang mijil saka anggane ndedel gayuh langit piyak mega nganan miwah ngiring. Katarima subratane pinayungan dening dewa. Usarta lama nampi somanira seswa kinasih anenggih Sang Narayana. Sigra sinambra mingulat madu. Gagap gugup guragapaning manah nenggih Sang Bagus. Dupi nampi timbalanira ingkang rama nenggih Sang Guru Jati Begawan Padmanaba. Keteking rasa kaya wis kampuh. Pamawasing Sang Begawan Padmanaba ya mung Sang Narayana ingkang bangkit nuju prana. Mila tebih denawi cerak rinaketake ana daya luwih ingkang mijil saking sarirane Sang Pandita lon-lonan andedel. Sigra dumawah aning anggane Sang Bagus Narayana. Mangkala wijining pangandika, "Bong ilaheng awik namastu namasidam kene-kene kulup." Mara maju lungguh musawetara wigating kang bakal sun babar marang Atmajaku kinasih. Wigatekna kanthi pramana jati ya kulup Narayana. Kawula nok uring ngestaken dawuh Rama Penemban. Rama Dewa ningso anakku siswaku kang tuhu tak tresnani Narayana kawula nuwun inggih wonten timbalan dawuh Rama Begawan. Iya. Wis sawetara wektu nggonira suwita marang pun bapa katone gedhe kapercayanmu marang pun bapa nggih. Inggih Rama Premban. Ingkang kula upaya namung undhak ing pangertosan. Jaraken inggih namung paduka guru kula sejati ingkang sampun kepanuntun lampah kula Penemban. Iya kaki ya. Sawetara wektu kepungkur wis pirang-pirang wirid wedharan kang usun paringake marang sira kulup. Dene titi mangsa iki ora ana liya kejaba mung babakan kasampurnaning dumadi sanguning kahanan. Ingkang sanguning kahanan mau kaesti saka kajaten. Kajaten kuwi ana sakjroning kahanan. Nuwun inggih. Seksine mapan ana ragane menungso. Mekaten Penemban. Sebab ngene, jagating menungso iku sejatine ora beda karo isining donya iki. Mula kena dibasakake sadurunge ana cahya wis ana swara kaya dene genta kekeleng. Genta kuwi jatining kandha, kekeleng kuwi dedunungan utawa nggon. Mekaten. Dadi dununging bawa ning kandha, dene kandha kuwi tegese samar. Samar kuwi elok, elok kuwi gaib. Dene gaibe sing gawe urip kuwi ana ing tresandha, tresandha kuwi ana ing kedadean. Bebasane tanpa rupa, tanpa werna ning nambahi marang sipating wewarnan. Tanpa arah, tanpa nggon ning limputi kabeh kahanan. Dadi wong nek wis gedhe subratane bisa ngampil gaibing Bathara, tegese jumeneng salira Bathara. Salira kuwi awak, Bathara kuwi sing dewa sing dhuwur dhewe. Tegese salira Bathara ngampil gaibing Widi. Mula wong nek wis kaya ngono mau tegese wis bisa makripat sejati. Ngendika tanpa lisan, gondo tanpa irung, weruh tanpa mripat, krungu tanpa kuping, ngrasa tanpa rasa. Kosok baline, purwaning ana saka ora,
tegese witing lair saka batin. Witing rame mesti saka sepi. Witing gumelar saka sonya. Ning aja dikira tawang-tawang tanpa wekasan, sejatine ana pungkasane. Jer lugune sirik lamun nampik miliya. Menungsa urip nek nampik apa sebabe digelar yen to bakale ora digulung meneh. Dadi sing kaya ngene iki gatekno. Liripun dipun gelar dipun gulung malih. Jagat raya iki anane digelar. Besuke bakal ana watese tegese karo sing gawe jagat bakal digulung meneh. Yen milih mau aku kandha nek nampik tegese wong digelar bakal digulung kok dadak ditampik. Nek urip ya urip lakonana kaya darmaning urip. Lah saiki nek milih apa ora weruh nek kabeh kahanan kuwi asale saka gaib. Tegese menungsa padha ora ngawruhi, weruh-weruh ya wis ana. Kaya jeneng sira kulup, apa kowe ngerti sejatine kowe kuwi anake sapa? Kowe ora roh. Weruh-weruh kowe wis ana. Kula menika putranipun Demang Sagopa. Lah ya kowe rak weruhmu. Oh mekaten. Iya, mula wong sing wis tapane dadi sarira Bathara tegese wis badan budi. Badan budi tegese budine wis dadi awak. Sawujud Bathara tegese warna rupa. Nugraha Bathara tegese wis neng-hening. Netra Bathara tegese lepasing budi. Sejati Bathara tegese langgeng nunggal karo sing gawe urip nggih. Pire sarta pawuteng nuteng ranu Wong ilahing awit nama sedang Narayana kamu lumpun tepandika ing dawuh ya nggih waleh-waleh apa sejatine apa ingkang dadi kawruhe pun Bapa wis sun paringake kabeh marang sira nyatane sira ora bakal tidha-tidha marang kahanan iki mula sun pundhut mempengno tekadmu pun Bapa uga bakal paring senjata kinarya pamunahing satru yaiku senjata cakra. Cakra kuwi minangka tandha bunder kasantosaning tekad. Mula wujude cakra mengko bunder sakjroné bunder mau ana sastra sandi. Tegese ana tulisan ingkang sinandhi ingkang unine bumi, geni, banyu karo angin. Mulane sapa sing ketaman cakra mesti sirna saknalika bali marang asale ya kuwi bumi, geni, banyu angin. Kawula nuwun inggih. Lan wurhanira. Cakra iku ubeng karepe ubenge ngurip sangkan paran pangukut pangracut kasampurnan sing duwe Bathara Wisnu sebab Wisnu kuwi wis pedha wis mumpuni marang kawruh panjing suruping pati lan mulyaning sangkan paran senjata cakra bakal ingsun papanake ning telenging dada mekaten men ya ingkang angka 2 ya kuwi kembang wijaya kusuma ingkang dadi panguripe wong sak bumi ingkang mati ana sak jabaning garis pesti wonten ing angka 3 panah kesawa ingkang sun papanake ning rikmamu ya rambutmu yen to kawatek kanthi mantra Tri Wikrama sira jlek bisa dadi brahala pitung gunung gedene.
Piye rasaning Yasira? Padang tetrawangan penemban kejaba iku tetelana daya luwih kang ingsun paringake marang sira yaiku kawicaksanan. Sira bisa weruh sadurunge winarah. Mekaten penemban. Bisa maca lelakon kang durung kelakon. Bisa miyak marana nanging ora kok teges ndhisiki saka kaparing kodrat. Mekaten penemban. Iya. Ning no ciptanira sawetara jati-jatine kaya curiga manjing warangka. Warangka ya kerise, keris ya wrangkane. Sejatine ingsun Bathara Wisnu ingkang bakal manunggal kelawan sarirane Sang Narayana. Mongko jati-jatine sira iku dudu anake Demang Sagopa. Nanging sira kuwi putra Ratu Manduratmajane Kaki Prabu Basudewa. Uga kakangmu Kakrasana apa dene Lara Ireng. Dene Kangsa Dewa kae trubusaning satru ingkang bakal ngrubuhake Praja Mandura maragake sampurnakna mengko ya nggih. Om Awignam Rasing resanganku rumangsaku ki tak kira sesuk ijik eneh. Ayo isik. Lah kemo kok ana geni muruk sak lumbung Bandung rumangsaku pertapan kobong lah kok jebul ora. Lah ya isik utuh ngono lho. Lah kemo geni apa? Ora ning geni saka rumangsamu dhewe. Ngerti ya? Jebul Sang Begawan Padmanaba guruku wiwit biyen kae. Sang Bathara Wisnu sejati ingkang samengko wis manunggal kelawan aku. Aku diparingi senjata cakra kembang Wijaya Kusuma. Panah Kesawa lan uga aku diparingi kawicaksanan bisa weruh sadurunge winarah. Lan jati-jatine aku iki dudatmajane bapa Demang Sagopa. Kakang Kakrasana aku lan Lara Ireng Atmaja Ratu Mandura, putrane Kanjeng Rama Basudewa. Walah Mas. Iki ngopo? Ayo. Ora sah ngene iki ngopo to? Ayo ngatek. Nyuwun pangapunten. Ora sak kowe iki aja ngowahi adat ngono iki. Wong biyen nyambut gawe melu kono-kono ya wong loro kok ndak. Wis rasa ngowahi. Ayo lungguh dhuwur. Ah, mboten. Kowe ya tetep kakangku. Ya. Jare kula sanes putra Mandur putrane Mandura niku mung Kakrasana panjenengan Lara Ireng aku lho. Ya nek nganggo jeroning pamawas lan kawicaksananku peparingi guruku mau aku bisa maca lelakonmu. Ning ora susah tak kandhakake. Lirih-lirih ae. Aku anake sapa? Engko nek ora dikandhake, engko aku nembang Pak D ngono lho.
Ora sacenge engko nek teko titi wancine mesti bakal kewiyak dhewe. Engko ana lelakone dhewe. Ah iya engko dadak ngenteni setahun. Iya to. Bakune saiki ayo goleki sedulur-sedulur kabeh mergo iki negara Mandura ana jroning pepeteng. Aneng pucuk gunung, kapan mbok pangku, kapan iki pangku. Laruta sangking yudha sang guru kula yen tanang utusa sang Sri. Wah, lah kok iki malah pepak kabeh padha gemruduk, Byung. Iya ya nggih. Widara kandhang geger ketekan buta kongkonane Kangsa. Kongkonane Kangsa? Iya Kakang aku dipoto-poto. Narayana kuwi wong inggatan ora bali-bali dadine ngono kuwi. Nggih. Lunga entukmu apa? Beda karo pun Kakang. Aku lunga sedelok. Ana ing Wukir Argasanya. Aku mertapa sedelok wae wis entuk-entukan saka dewa. Lah inggih saking Bathara Brahma dipun paringi senjata nenggala lan trigara utawi lugara kan. Lho, kok kowe ngerti? Ngertos. Lho, mongko sing tapa ki aku, kowe ora roh, kula ngertos. Menapa kemawon? Aku didhawuhi pukulan Bathara Brahma yen to sejatinipun Kakang kuwi putrane Ratu Mandura Prabu Basudewa. Ngenten to? Pun ajeng taken napa mle. Roh-roh Brambang bakale mundhak apa ora ngerti. Ngerti niki. Roh niki nek taun ngajeng enten undak-undakane niku badhe ditikeli.
Wah, kowe kok ngerti. Kula kawan Bathara Wisnu ing sampun sajiwa kan Narayana. Sampun to Kakang Mas. Mboten sisah amemanjang ginem ingkang tanpa gina. Negari Mandura geger mbetaken pitulungan sak mangke kangsa dewa saya ngangsek. Geger negari Mandura. Saeneng-enenge wong padha nonton ing pepanggungan Harya Suratri mantra lumawan Sang Bratasena. Mutar kowe. Wong ireng karo wong putih kowe. Kowe anak ratu Mandura sing delikke ning desa Widara Kandang. Kowe kangsa dewa. Iya, aku kangsa dewa. Nungsang puyang Budara saka kean cangkem. Nyawang wis ning bun-bunan kowe. Sang kangsa dewa ingkang tuhu limpat jagat ngakoni marang kasektenmu ingkang tanpa tanding.
Aja mung dulurku Kakang Kakrasana lan Narayana. Adine wedok sisan iki paten ana. Kami tenggengen Sang Kangsa Dewa Mulat Citranira Sang Ayu Dyah Bratajaya ya Sang Lara Ireng kedhap tesmak pamandenge nganti geter kanang jantung langkung angkut dupi Sang Ayu ngucap minta Belopati kaya tinatek ing Brajalungit Yase Sang Harya Maruta ya Sang Jaya Prakangsa tambuh-tambuh ingkang ginalih saya kendho panyepenge ana daya luwih kang mijil saking sarirane Sang Bagus Narayana anenggih Kanjeng Kyai Cakra Baswara miwah Sang Kakrasana musus epek-epek mijil Kyai Nenggala dedel gayuh wiyati cumlorot ngenani mestakane Kangsa Dewa ajur dadi swalang-walang Kambel gading Jagat Brang Agung Paduka sampun paring padhang dhateng jagat Mandura. Kakrasana Narayana lan kowe Lara Ireng becik kedadyane Praja Mandura merga saka anak Anung Anindita bocah kang mursid wekasane bisa mikul dhuwur mendem jero. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Rama. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya tak tampa gawe gedhening atiku. Taruna ngungkuli bapa. Aduh anakku nggih anakku. Pun bapa kaya wis ora bisa ngucap apa-apa. Jagat Mandura padhang tetrawangan merga saka pakartining satriya utama. Ya jeneng sira kabeh anakku. Muga-muga negara Mandura iki sakteruse bakal bejo mulya. Pun bapa nedha nrima marang kakarya loka ya nggih.
dadi dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Ingkang putra namung sak dermoang lampah. Iya, apuranipun bapa. Merga saka gawating lelakon Praja Mandura nalika semana nganti kowe isih cilik-cilik tak titipake ning perjukuan Widara Kandhang ya nggih. Kawula nuning nggih Rama. Inggih Rama, mboten dados menapa. Malah menika andadosaken pandadaring jiwa raga kula. Ya kaya ngono kuwi. Kodrat ing kudu mbok lakoni, mbok menawa kudu mengkono. Muga-muga kowe besok kabeh bakal dadi tetungguling titah ya nggih.